Mbae. Aku njaluk dikawinke. Dole. Ya Mbok. Sampean arep rapi. Rapi. Pengen rapi. Ya Mbok, kae penyanyi-penyanyi nih, kae wis gede lho Mbok. Iya. Pilihno sing ngendi? Lah karepmu pilih sing ngendi to, Le? Sing penting aku ora ngomong. Sing ngendi? Mbok. Apa? Aku milih penyanyi. Heeh. Ya. Iki ya Mbok. Sing ngendi? Iki turane Yuyu Kangkang. Iki ya turane Yuyu Kangkang. Wis klething ijo iki wae, Mbok. Ora apa-apa. Sing mbok karepke rapi karo iki. Alah, wis ben usum rendengene kena nggo klethik-klethik, Mbok. Yakin? Yakin. Sing penting enek opone, Le? Sing penting ana konoane. Konoan ki nyawane, Mbok. Oh, alah. Lah blegero kaya ngene nek ora enak nyawane lak ya padha karo rabi debok. Ya. Oh iya. Lah dalah. Wong kamu dipandang musrik dulu. Musrik. Musik. Karo calon bojone nek kaya ngono. Hey, hey. Lah, lah. Simbok-simbok karek wis gedhe ana prapan mbok tulung takokno jali toni katani sebelah ija muri kopo sik ya Mbok. Iya iya to Le, lah umpamane kon ndek bojo, bojo marep mbok pakani opo? Lah nek kae rasah nyambut gawe genah warek wong kae mangane ra sego Mbok. Lah pakanane opo? Lumut kijing. Wah ya sampean opo ya arep deruk-deruk lah. Aduh si Mbok penting kawinan. Aku iki wis ora mangkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan nanti-nanti nanti bayi muka bisa tinggalkanlah sana yo.
no prawan coba takokno. Penting kawinan karengi wis ora tahan, aduh simpok ora bisa turu, awan pengen ketemu ora gampang wong pepecah. Mangkono aku tak nyari.